judule. Koprol ke. Waduh. Wah, motor. Yo, sambat to. Manis jalan kana bae beli sangat. Wut. Au. Ceplok waduh. Wut. Hebat siake. Ya. Iso aku nek main konstitutan. Tanda biar. Ayo sambat to kuwi bol. Rene bol. Wah, mat. Wah, syukur kowe ayo. Awas pubenge jegloke meneh. Wis. Di atas. Modar kowe arep ngopo? Waduh. Ayo sambat to. Jotoso. Ora apa-apa mburi wae. Nyoh. Sirah. Nenggolane endi nenggolo? Wah, mati ah. Wah. Wah, kayak kok tenan iki, Gong. Ngopo ya, Bro? Baladewa iki aneh lho iki. Aneh piye? Sing wis-wis nuwun mandura iki nek gelut nek wis kepepet wis kalah ngono kae terus mesti muni gelandang nenggolo. Ha iki mau ora. Lah kowe iki nek ndi? Mbuh ya aku mau. Ora ngetok ya aku mau ndelik. Ora nonton lehmu perang. Iki lagi arep nonton kok kowe wis pencolot memburi wis kalah. Neng iki mau ora muni ngono kuwi lho, Gong. Heeh. Neng malah nyokot. Loh. Nyokot barang ki ya sok-sok diperlukan lho. Nyokot ki nek wis kepepet sok nyokot ya ora apa-apa. Ora ngono kuwi, Gong. Tenan iki nyokot tenan. Nyokot genah dudu Baladewa. Ayo wadul Ndara Werkudara. Ayo wadul Ndara Werkudara. Melayu ngopo? Durung tekan, durung ditancepke wis suwuk ngopo? Nggih. Bareng gelut kalih Sinuwun Mandura. Kalah apa menang kalah modale entek kok. Modale isih tak teruske kok. Nah, kalah. Nek jane iki urung kalah ning aneh. Aneh piye? Sinuwun Mandura niku nek Pancakara nek wis muni kepepet ngoten mesti terus muring-muring. Terus tekan jangan panus maning cacalan iblis banget. Terus muni gelandang nenggolo ngono kuwi. Iya. Neng nek niki mboten. Lah piye? Niki apa jenenge? Baladewa perang neng kok nyokot kalih getak niku Baladewa cara ndi? Wah, jangkae. Biar kowe. Werkudara iki. Yo ayo. Ndi Petruk? Aku duwe perkara karo Petruk dudu karo Werkudara. Wah. Petruk mundur kalah. Kowe ngopo rene? Belani Petruk. Sebabe Petruk wong kleru kok belani iki kepiye? Wah, Petruk muni. Kowe ora ngetokke nenggala, kowe malah nyokot. Wah. Petruk kae wong dobos tak ngandani.
Petruk kae gawe-gawe. Petruk kae mung ngomong kosong. Wah, nek di papan sing jeneng Baladewa ki mesti ora tau pisah bareng karo patihmu Praguta. Nek ora karo Praguta ya karo Wisata. Dina iki ora, dina iki tak tinggal ning omah. Wah, Praguta nendi? Praguta lara. Lara pikir ora melu. Wisata nendi? Dolan mancing. Wisata mancing. Wah, genah iki Baladewa palsu. Waduh. Waduh. Oh, tolong. Wah. Waduh. Wah, ora mlayu. Ah. Oh, dalah tenan. Ora urung aku Badar ya. Aku mung sadurunge mundi dawuhe Pandya Betari Durga. Supaya aku ngiri godha para pendhaja nganti padha bantu Yai Semar gone bakal bangun kayangan. Aku supaya memba dadi Prabu Baladewa. Ning nyatane Badar, waduh. Mongko yen aku maju meneh ora urung ya mung kalah kewirangan. Prayogane aku tak bali lakon iki tak aturke ngersane Pandya Betari Durga. Ndara Werkudara matur sembah nuwun ingkang kathah menika sampun dibiyantu anggen kula ngunduraken para wadyabala saking wirangan Petro omong apa. Nggih, ngapunten kula niku terbawa suasanae. Kula pengen nge-MC. Bagong nanti mbok kirangan ngangkring yae. Senengke wae iki bocah ngintal-ngintil nanti wae. Yo. Matur sembah nuwun lan tujune niki wau Ndara Werkudara kersa tumandang. Kudune. Lho, pita ki? Pita ki? Werkudara pita ki? Tujune jenengan wau kersa tumandang. Iya. Lah rak apa to sinuwun Baladewa ngomong gadungan palsu. Niku wau kedadian saking magic. Nyatane bareng diajar Ndara Werkudara banjur Badar perjineman Jaramaya. Iya, Petruk. Aku kawit mau ya wis Subriya Baladewa aneh. Neng aku gumun kok dadi Badar Jaramaya. Wah, Antasena. Antasena rene. Pita ki? Piye, Pak? Kok ngendi? Jajan. Ra masalah to. Tokoh sampingan kowe kok aku ki. Tak jajan sik ora kleru kok. Antasena. Ayo iki Jaramaya iki mesti ana sing kongkon. Sing kongkon sapa? Lah nek dinalar saiki. Jaramaya iki andane Pandya Betari Durga mestine sing kongkon ya kuwi. Dadi cara tembunge saiki iki melu nunggangi perkara iki mbebuthek banyu bening ngono. Wah, banjur piye? Kok terus piye to ki? Ayo saiki gandeng amarta wis tentrem Petrus saiki dawuhi supaya dhisik laku bali ning Karang Kadempel. Bapak karo Pak Desami ajilan Paman Arjuna banjur nunggu supaya padha rawuh ning Karang Kadempel ning aja bali. Ning aja lali ning. Aja lali Siwa Prabu Punta supaya ngasta pusaka telu ya kuwi Pustaka Jimat Kalimasada, Payung Tunggul Naga karo Tumbak Karawelang. Merga kuwi sing uga kanggo srana Kyaine Semar nggone bakal mbangun kayangan. Yo. Wis kono Pak, gek tata-tata budal ning Karang Kadempel, Petruk kon bali dhisik. Kondene negara Ngamarta mengko tak tunggune karo dulur-dulurku. Wah, yo. Petruk, nun. Kowe dhisik ana laku bali on dhisik.
Mengko aku lan Punta Aji kakangku banjur sumusul ing Karang Kenepel. Nggih ngestoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu matur sembah nuwun Ndara. Andrenggang puspitorum kasiring samirana mri sekar kadok kok ngas kadanyo maweh raras retnaning griya Ajo-ajo sangayu palungguhan ulun marmane Kakang Narada ulun wiji mangarsa yekti nedya ulun kanthi angrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri kawah candra dimukalir kinebur Kakang baya punapi kang dados tuk sumbering kanang gara-gara Kakang Narada mrekancang adi guru gara-gara ingkang niku jane kapirang dados tigang perkawis menapa kemawon sepisan gara-gara saged dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng gentur teki umpamanipun contonipun nalika lampahan Arjuna Wiwaha jaman semanten sang Begawan ciptane ingkang tapa wonten Guwa Pamintaraga cipta ati ning kuwi wening
Nek pancen pengen meneng atine mlebu aga minta raga, minta nyuwun raga pun mestani awak. Nyuwun marang ngersaning Pangeran mrih kareksa ing reh keslametane. Menika sepisan salajengipun kaping kalih gara-gara dipun timbulaken saking titah ingkang nedeng mubal kamurkanipun. Contonipun dok nalika mubaling Prabu Dasamuka. Menika saged nimbulaken punang gara-gara ugi kaping 3. Gara-gara mboten dipun sebabaken saking titah ingkang gentur tapane, gara-gara mboten dipun timbulaken saking titah ingkang murka. Nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewa. Dewanipun ingkang klentu tumindakipun la duka menika. Apa pancen kleru tenan apa pancen sengaja kleru? Lajeng yen saking wawasanipun Kakang Narada, gara-gara tigang perkawis menika kula lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang? Angka 3. Yen mekaten gara-gara saking pakartinipun dewa. Lah nggih. Lajeng dewa sinten? Paduka Adi Guru piyambak. Paduka Adi Guru piyambak. Lho Kakang Narada, kok saged mestani dateng ulun? Lah nggih. Krana Adi Guru menika sejatosipun sri kalian Kakang Semar. Lah duka kok Adi Guru saged sengit gething kalian Kakang Semar menika sebabipun menapa? Mau kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan, mboten damel perkawis kalian Adi Guru. Nanging Adi Guru sing golek-golek dadane perkara. Nggih napa mboten Adi Guru? Nggih Kakang. Malah sisan damel kula dadaki. Krana selagipun Semar menika tasih gesang, tiyang menika sami nglewar. Anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Lho, ingkang dipun kersangan Adi Guru menika ados pundi? Kala lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru. Boten wonten sanesipun. Lho, lah mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang nyipta jagat raya saisine. Inggih menika Gusti ingkang Maha Agung. Lah kok dadi Adi Guru malah ngoten? Inggih, namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir. Mila selagine Semar niku tasih urip. Nggih Semar niku sing giring manungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi. Terus do dikandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang sing miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yaktine namung giring manungsa supados sami nyembah marang pangeran. Lah prekencong. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati namung dumateng zat ingkang murwengdat Gusti ingkang Maha Nasa boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula namung Bathara Guru ingkang wajib disembah. Oh lah yo lodo apa? Wah lah iki angel tenan iki sing marake ruwet nggih wonten mriki menika. Lah Adi Guru pangandikanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sisip semiripun Paduka Adi Guru malah badhe sinura ing jagat. Krana Paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapetanken dika saklimah menika kedah sanget kangge tepa palupi para titah. Lah yen Adi Guru ning mangke nyimpang saking bebener angger-angger kaya ngene iki walah lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok iki. Ora sarujuk leres. Nggih leres Adi Guru nggadahi panguwasa menika leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi. Tur malih yen perkawis niki nek nganti Kakang Semar ora trima terus munggah ning kayangan terus adol jamu. Sinten sing ajeng tumbas? Wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados yen Adi Guru mangke nampi wewelak manggo dhewe Adi Guru. Kakyat risang kapirangu dirangkul kirempet kempet dasaretaning bahono kathah
kathah pangendikanipun Kakang Narada menika malah nginung kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten ngayogyani kenging medhak ing Marcapada. Medhak ing Marcapada kados pundi? Kakang Narada ulun copot kalenggan dewa. Larak tenan to. Wis iki mesti kena pengaruh. Lah akhire ketekan wong wedok siji kae kok mesti gampang kena godhog. Nggih pun, ora dadi dewa ya ora masalah. Ning mang titeni mawon ala niku mboten badhe tumama ing becik. Kados pundi menika kula Narada sajaipun malah lajeng kagol penggalipun. Ya wis ben wae. Kayangan Suralaya ora nganggo Kakang Narada boya dadi ngopo. Nanging Durga nalika semono ulun dawuh marang jeneng kita supaya giri godha marang para Pandhawa supaya aja nganti bantu marang gegayahane Kakang Semar ku kepiye. Pukulun nalika semanten kula sampun dawuh kalian Perjineman Jaramaya supados mempa dados nata mandura Prabu Baladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya cadung duka Pukulun. Durga, kita iku amung ulun dawuhi kaya mangkono wae, nyatane mboya bisa ngrampungi gawe. Nggih nyuwun pangapunten Pukulun. Nyatanipun para Pandhawa boten saged dipun pengaruhi. Cadung duka kula kedah kedawan pripun nderek pun Pukulun nyuwun lintu menapa. Ya wis. Mboya dadi ngopo kabeh iki nedya ulun dadaki. Nanging saka panduka ulun iki Kakang Semar mesti wis krasa kalamun ulun sedya gagalake nggone bakal mbangun kayangan kang mengkono. Bathara Indra, nggih wonten dawuh Rama Pukulun. Dawuh napa Durandara? Ngawekani ento Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi. Nggih ngestoaken dawuh Pukulun. Nyuwun pamit surtiti ati-ati. Durga kula wonten dawuh sawetara wektu mboya ketemu sejatine ulun kapang marang kita. Lah rak ngaten lajeng kebah-bah cuh apa to batu-batu dadi salting aku nek ngono kuwi. Lajeng keparingipun kados pundi? Bakune sawetara kita ngancani marang ulun. Inggih siap. Monggo kula dherekaken Pukulun monggo. Jangkang grus sumbar katar-watar bumi kunjing waludo kuntur ketuk ngestung ngoro jagat mani rojo dewaku kadhaipun Kakang Nyai Prabu Jaya Sudirga. Kakang Prabu Jaya Sudarga wonten dawuh kados pundi? Yai, mulane Siadi tak kanthi bakal marepun ing Karang Kadempel merga nalika semanapun Kakang Antuk Wangsit Sasmita ingkang tak tampa pun Kakang lan Siadi bakal langgeng Hanjayeng Bawana
ambane negara ing pulung kedah kencana nanging seranane negara kudu dianane tumbal wadal. Lajeng tumbalipun menapa Koko Prabu? Tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung, wong sing dianggep pustaka bisa kandha jimat bisa ngucap. Ya kuwi Semar Badranaya sing jare uga dadi pamong ing para kang suci, pamong ing Trahwita Radya. Yai, kula wonten dawuh. Iki wis meh ngancik laladan Karang Kadempel. Kaslakna to ning rasaku kepengin boyong Semar. Yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi Karang Kadempel didadake Karang Abang, nggih. Yen mekaten monggo kula dherekaken. Ayo Hai dikelak lagune. Nggih, monggo kula dherekaken Kakang. Saya dalu raras abyara sorot lintang kangku wedap titi sonya wadya ratri lumrang kandaning pos pita karenggewan putyanira sang dicara mbrang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Sireping sangar kok kumatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Pamujangan pertanga pati kang jembrul saking prangwitan nadyan kalengan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya. Dupi tansah sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpah mendha
tete kalapa sumawar cita hanggara rekata Buddha Maesaraswati mintuna eka dwi tricatur panca sacapta hasta astana dasa suwata perbawaning goro-goro nanging goro-goro ingkang dumateng jakating pakliran sakti amung ngurmati mijilira parepat punakawan Kilurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora romba alon arire Mas
gara-gara Gara-gara. heeh gara-gara jam 2:10 ampuh tenan ah. Emang iki wis dawa banget iki lakone. Iya kira-kira bubar 4:30. Ora ah. Kowe bubar cepet-cepet. Iya, iki sowan ana Kebon Agung Tridadi Sleman. Heeh, wis jan gayenge ora jamak-jamak ket mau sore. Ki apa jenengane? Acarane Merti Dusun. Heeh, Merti Dusun, Kang. Heeh. Merti Dusun Semar Bangun Kayangan. Lakone heeh aku ya sok gumun karo bapak ki. Bangun apa-apa ning dalane ora ana. Duwe sithik-sithik lakon Semar Bangun Kayangan, Semar Bangun Desa, Semar Bangun SPBU barang biyen kuwi. Semar Bangun apa jenenge? Bangun pendopo terus Semar Bangun sing ora sukses ki mung bangun rumah tangga. Ora ngono kuwi, Kang. Ya kae karo apa jenenge minangkani pamundutan sing durung dipinangkani ning limbukan mau. Heeh. Isih ana 3 nek ora kleru, Gong. Nek ora ana tambahan saka HP. Isih ana apa jenengane? Kadung Tresno mau isih ana, terus ana Dadi Ati karo Sisi Deman. Heeh, wis sip tenan isih ana 3. Ha iya. Karo gek dipinangkani mboko sithik, Gong. Heeh. Saka apa ya kira-kira ya saka Sesi Deman dhisik no. Ha iya sing warang nyekar sapa, Gong? Sik tak milih aku ya nek Sesi Deman ki wong pira kira-kira, Truk? Ha manut arep njaluk wong pira? Maksude pira Sesi Deman karo wong pira? Ya ora ngono kuwi. Kok terus Sesi Deman karo wong liya. Ya mau ora kaya ngono kuwi to ora apik lho, Truk. Ha iya. Ayo Mbak Agnes. Wis pokoke Mbak Agnes nek aku. Aku ngefan aku karo Mbak Agnes. Apa meneh kancaku kae sing lendet-lendet nggon gayor gong kae, wah. Wis muni Mbak Agnes ngono senenge ra jamak-jamak. Kok iso? Mbok ora ngerti ya kowe iki. Heeh. Sok apa jenenge ngabari. Anggere gawe Mbak Agnes gawe story Instagram ngono kae terus wih Mbak Agnes gawe story Instagram. Ngerti urung kowe? Ayo mbok ben aku ya kaya ngono ki to. Kok ya duwe Instagram kon ra gawe story. Idola jare Gong. Ha iya, ora apa-apa. Dolane anak-anak Mbak Agnes ki jan. Arang ya sing dadi seneng iki kemayune iki lho. Aku ora kemayu kok. Alah, ngomong sapa? Ora. Mbak Agnes Sesi Deman nggih Mbak Agnes nggih. Nggih, wong saking sinten? Saking Dene. Sopo iki mau? Saking Bapak Sutrisno SPD lho. Oh nggih. Nggih niki enten isine kok Mbak santai mawon. Dadi ora kopong. Nggih, matur nuwun. Wis sami-sami. Urung dinae kok matur nuwun. Lah ya rencana. Ya nek ora berubah pikiran mengko. Ayo Mbak. Dibawani mboten. Wah, lah ya dibawani ya isih yahmene. Lho lagi jam 2:04 kowe kok. Biasane jam 2:04 wis bubar gara-gara. Ora apa-apa, ora masalah. Truk, tanggapanmu tentang wayangan bengi iki. Wah, gayange ra jamak-jamak, Gong. Heeh. Ki Mbak Tatin barang ya bintang tamune isih nang kono. Wis entek kontrake. Saiki giliran sinden-sinden. Heeh. Ingkang mirsani ugi tasih kathah. Ha, tasih kathah. Tasih. Wah, jan wis pancen top markotop. Heeh, jan. Aku dadi semangat aku nek kaya ngene iki. Surahku mumet tenan ya iki, Truk. Lah ngopo? Monggo lho aku tuku blangkon kecilikan. Mau wis tok kandhake ning limbukan. Ayo balane meneh to. Ning gone Mamat mesti le. Heeh, aku ki pesen mat gawekno anu ya.
Blangkon ireng polos ukur 57 ngono. Ya, nek kuwi. Terus lah kok wingi wayangane omah iki terus apa jenenge blangkone dadi. Oh, ya kene tak jajale ngono. Nang omah iki pluk wah jan penuk kae. Pondasku saya gede apa ya, Truk ya? Mbok menawa. Lah kok terus mau sore aku tangi turu ki to. Entuk WA, Dik, kok aku kelangan blangkon ana sing nyolong kok tegel ya ngono kuwi. Waduh aku terus mesakake. Mongko blangkon pesenan lho Dik, kuwi Dik kok dicolong ya. Kira-kira sapa? Aku wis curiga karo kancamu kae lho, Gong. Heeh, aku ki ya curiga jane. Yang peringaspune kok gentho kae. Wamplenge sisan malah. Mane wae ngopo rawane. Oh ndak. Wis ayo Mbak, mau tekan ngendi-ngendi engko ndak ora bubar-bubar iki lele. Wiwitane anderek sang beki priya bagus kang olah budaya Power suarane iki apik ya, Truk ya. Heeh. Piye ya carane ngono kuwi ya? Aku bingung ngentoke power suara kuwi ana remote ora ngono lho. nyedot Nyedot apa? maksudnya Senengane agak. maksudnya nyedot ambegan sik apa Marake traveling. sik tarik nafas nah ngono lho tarik Ayo nafas tarik sik. napas ngono lak kepenak kok nyedot. Lah ya kan nyedot ambegan Waduh. iya kuwi maksudku maaf Pikiranku dadi positif. Ayo Mbak. Ayo. sowan menyang kutha gedhe bandara terus kayong Terus meneng-meneng tak dupak lambemu malahan. Ayo serak ya gerok ya Gong aku ki Gong. Ayo Mbak, ndak mbangane engko ndak selak dos. Ae kuwi senengane to. Oh kae. Doang hati-hati engko nek ketularan ngono kae biasane malati lho. Mengko nek tekan kemah terus yo. Wes Mbak yo gak diteruske yo. Lah iki nek dirasani omong seru-seru ki ora krungu. Masa dirasani alon-alon ki malah terus krungu sih. Tenan kuwi, tenan ngalami aku. Engko terus teko ngene iki to. No ngono terus. Hati-hati lho kok nek balik nang ora kualat to. Ayo ngono kuwi. Aduh tenan to. Ayo Mbak. Endi? Nang endi? Belum. Ora apa-apa. Selendang kuning. Kowe engko lak ngeratane salenter genep sak wukus gitu. Ora apa-apa. Trik lawasku kowe karangan ngono kowe. Ayo Mbak, diteruske Mbak. Kang saking wukir. Karena nek gara-gara ki lara omongku ki kambuh. Ayo wis meneng Gong, tumbene obat. Obat apa?
Buat nganu apa? Ora wis arep omongan aku ndak. Nek aku omongan meneh entuk bahan meneh iku suwi banget lho iki. Truk. Ya ora apa-apa. Oh ya aja. Ya ora apa-apa ding jane engko sik tak golek bahan meneh men suwe. Ayo, Mbak. Soalnya nek wis entuk bahan ki biasane suwe. Bahan apa? Bahan kuwi lho guyon. Ra ketang ora lucu ki sing penting ngomong. Heeh. Ora apa-apa. Wis rasah wis, Truk. Wis aku wis kagul aku. Lah malah ditinggal jagongan. Lah piye to? Gek ayo malah tinggal. Lah tak kira wis rampung. Kene iki gedabekane malah ditinggal. Lah malah saiki ditinggal guyu. Dicul kesek wae. Apane? Senengane iki lho Mbak Anes iki jeneng wajane. Apa to? Suarane. Suara kurang premono ning wasis Angung rom marang bendoro Tiah Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sampun matur iki Mbak sak amplope wis aku kuwi matur sembah nuwun nggih ana sine ra ya kuwi ya mbah kok kayane ana wis ana nggih sami-sami kadang ya aku ki apa jenenge kaya ngene iki nek entuk saweran ki wah ora arep tak gawa mulih dhewe waduh heeh terus kepiye Gom iki yo nek umpama ki wayangan tanpa kanca-kanca wiyaga ki ora mlaku heeh to Truk ha iya dadi yo karang saking apikku ki iki dadi ya iki engko dienggo kas kanca-kanca ki tak lumpukke iki kowe wah jan tepuk tanganku dong tepuk tanganku dudu tepuk tanganmu tepuk tanganku ki aku dhewe sing keplok-keplok ki padake kepiye iki Mas iki Mas Danu ya tak titipi engko nek ora ning mlebu kas ya Mas Danu diantemi bareng-bareng Nah, medun kayak bres ngono. Nek ora medun tekan kas ya sesuk ndak tak tilik ngono. Oh, terus apa meneh, Gong? Wis ana apa dadi-ati karo Kadung Tresna. Ayo Kadung Tresna sik. Heeh. Kadung Tresna ki sapa ya kira-kira ya? Mbak Saras. Ora dolanan HP, Mbak. Tak gadekke lho HP-ne malahan. Gadekke HP-ne duwite lebokke kas kanca-kanca. Ah, cocok ngono kuwi. Heeh. Ora maksudnya hasil gade saka duit saka HP kuwi lho. Aku arep dienggo kas. Dek mlebune kas nang ndi ya? Hah? Mlebune kas nang ndi? Senengane kok do kaya ngono kuwi ora apik, mbak aku ki melu. Sok prei aku. Ngopo ya penake ya? Apa ngangsu krawuh apa jenenge? Kawruh. Heeh, ngangsu kawruh prihatin. Nendi? Nang Seturan. Seturan ki nggon apa, Mas? Heh? Seturan ki nggon. Aku ya ora ngerti nggon apa. Megacoan kuwi lho.
Nek ra ning selokan mancing. Golek lele lokal. Iki bawa mboten? Mbot. Langsung. Derek. Bawa nggih bareng langsung nggih. Ampun. Dibawane kan. Aku kuwi ket wingi gur diuyak-uyak kon ning Semon. Karo sapa, Gong? Karo sing ngedram. Kowe mau ngarep ngejak sing elek-elek. Aja gelem, Mas. Bahaya. Oke, aku tak karo Mbak Saras wae. Karo aku wae. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra kayung yon marang slirane Tansah. Ayo. tansah kumawanging netra Jeruk ati. jero ati kadang tresno tan liya amung sliramu satemah lara asmara Aduh. Sampun. Sampun dereng. sampun Oke, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih, Mbak. nggih Aku wingi bar apa jenengane mancing. Mancing nanti. Ya biasa toh, aku kan nak duwe kali aku. Duwe kali dhewe. Duwe ya ngadake piye to. Mancing jegur aku. Jegur ki kepiye? Japit. Japit ki khas. Khas ngendi? Khas nggonku kono. Dadi ki ade jegur ngono kira-kira sak weteng ngene iki membure. Terus engko dicekeli pancingnya nganggo tangan tengen. Engko senare medhun, kok nggon timbelke jebetke nggon jempol. Nah, terus sikile cemploke nggon banyu blung. Kok nek entuk iwak rasane grenggel ngono kae. Kok ditarik wis genah entuke. Heeh, lah terus lah aku menyusuri to, tak jeguri tekan kidul, sekolah tekan kidul tak jeguri. Heeh. Terus sungai aku. Jejak si Bagong. Terus aku njuk aku lah karo kancaku, karo sing kuwi, kancaku sing ning kono kuwi barang kuwi. Wes, oke. Jos tenan nek kae. Terus aku wis omong, kowe nek ora iso nglangi, kowe ning mburiku. Kowe nek ana sing jero kowe klelep. Ya, muni ngono kuwi, gleleng nang ngarep. Aku wis omong ngarep kuwi jero. Awake tetep glelenge blus ilang mudar. Ada tak tulungi to aku to. Aku menghirup, niate menghirup udara segar malah menghirup air. Lho, kancaku kepancal ndase. Bejo ora ilang. Gua mau ilang ngono nak malah nambah angker kali to men. Heeh. Aku wingi wis apa jenenge?
duwe ide mlepoke kancaku wae. Ya kowe kuwi sing arep tak mlepoke ora kejam-kejem wae omong wae. Mumbul-mumbul nyundul.